Oma ready lokasi ini nak derancang menganti derancang iku ndi kur cideke pelem watu. Regane murah akeh free-ne. Salah siji free-ne apa? Free tonggo, sepino tonggo isik cak. Lho, wis akeh tonggo gak tonggoan karo demit rek yo. Free liyane kur pager, pager srete ke free. Terus lho kono ono pager permanen yo. Lho, pager roster iku lho free yo anrek yo. Kanopi free full kabeh. Lho, kurang enak apa yo. Nek masalah karpet langsung mlebu cak yo. Nek masalah karpet gede mobil opo los nang kene iki sepurane rek yo si ono iki lho rek. Ono kapolding. Nah, wapi rek yo, mobil apa iso mlebu fase depan iki ono batu alam yo sing dilem-lem ngene iki lho rek yo. Terus ono apa lampu sorot ngene iki. Lho kono ono jendela permanen. Lah, terus biasanya bunda-bunda iku akeh sing takok, "Kur nek bau banang di ngepene nang kene lho yo iso Bunda." Yo. Nek gak gelem ngepene nang kene gaen parkir sepeda yo sik cocok. Lho, mburine lho yo apik rek tembok yo gak polosan, estetik. Kotak-kotak ngene iki. Ono teras nang kene, kena gawe cangkruan, kayak ono kursi ambek meja. Tadi wong iku gak usah digomel bu, kongkon jandoman nang kene ae. Langsung masuk. Kusen iki nggih full alumini kabeh. Pintune gawe pintu kayu jati, ruang tamune lumayan gede, plafone sepilo cak, wis drop ceiling, wis ono lampu hiase, ono jendela permanen nang kono, kamar ono dua. Langsung ae rek yo, soalnya jange manggrep iki rek yo. Kamar pertama ini lumayan gede, kena gaya cilik, gaya helikopter, gaya kupu-kupu, gaya opai los mlebu. Lah, jendelanya aja lali ditukokno gorden, nek gak gorden sarunge bojomu suwen. Masalah niki lapo? Kamar ono iki lho rek yo, ono kaca niku lapo kok tak diintip karo wong-wong. Heran aku yo sing sapa sih sing bangun iki? Ru, kon niku nek bangun iki aja dikeki kaca, kok diintip iki nek wayane cilik. Heran aku Heru. Yo, lho disclaimer, guys sing jenenge Heru sing duwe omah yo mene nek bangun maneh iki aja dikeki kaca, diintip ambek anake nek awak cilik yo. Lah wis rek yo. Kur aja ngomong ngono saru, wis ta rek yo. Sing saru aku, wis gak usah ngomong-ngomong. Kamu nek apa yo? Nek gak seneng skipan video iki, pegel aku rek yo. Ngurungono netizen bendino iku rek yo. Wong apik dianggep elek iku wis lumrane. Lho yo, wis ngene iki rek kamar kedua yo. Lah lanjut nang kamar mandi. Kamar mandine iki yo wis lumayan rek yo. Ono wis free teraso, klosete wis duduk, wis tak keramik yo setengah badan lho. Yo ngene, pintune gawe alumini, iki gawe kaca-kaca iki rek yo, kaca sensor tadi gak ketok Mas yo kaca. Lah terus lho kene iki ono dapur, yo terakhir ono dapur, ono wastafel, terus pasti sing ngomong kemebul kur, nek masak kur tenang, ono vibre ndukure. Oh iya, ono exhaust sorry rek yo. Wis ngebleng rek yo. Aku sedino iki ngonten 8 soalnya rek yo, wis kari kesel-kesele terakhir jange manggrep. Sepurane yo rek yo. Wes ngono ae info toko aku. Omah iki ready unit lokasi nak derancang, nek gak ngerti derancang yo daerah Pelematu, daerah Banyurip, daerah Gempol Kurung yo. Terus ukurannya iki 5x10 ya, Cak yo. 5x10 harganya 255 masih bisa nego. Wes ngono info toko aku nek sampean pengen takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah isin tak tunggu serang kabeh urip sama-sama kurang siji serba. Bye bye.